Kenapa begitu penting sejarah ini, ben sampean ngerti kan, bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rumah tenan. Ini memang ilmu sensitif, tapi kudu baru. Orang-orang Aus dan Khazraj. Ini rumah. Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, pokoknya agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Ya, secercah nopo? Kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi, karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib, ini tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang. Termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili, dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah. Sehingga bangsa Arab rata-rata berarti من ذرية Ismail. Jadi ذرية Ibrahim من طريق apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku, itu ya turunan Ibrahim, tapi من ولد Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran saya ومن وراء إسحاق napa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim ke Yusuf bin Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS, sing lahir Ariel Sharon CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados Muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki jadi bangsa napa? Bangsa. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Mergo sejarah Islam lah darani bumi Yahudi di Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan sinten tahun 6664 niku, sebetulnya sudah dulu juga masalah agama. Keyakinan wong Yahudi, Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah, mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara napa? Israel. Lah, wong Palestina itu sajane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah, itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika itu orang-orang kaya-kaya. Tapi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tambah Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Ya, sajane nak liyane Yerusalem PPN ra apa-apa, misalnya jalur Gaza masih masalah iku napa? Yerusalem. Keyakinane wong Islam, Nabi nate salat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinane wong Yahudi niku nggih wae mbah. Lah, wong Islam mbek wong Yahudi mau misanan. Paham mau napa? Misanan. Mulane wong ku gedeng misanan ku tuwa, ngger wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah. Anak Nabi itu satu darah. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى. Sayyid Adnan niku من ذرية Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim saking ibu namine Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim saking ibu Sarah, paham ya? Mana artis-artis jenis Sarah, Sarah itu anut mbah di sing napa Yahudi. Nah, jadi Sarah yo ora Yahudi, wong Sarah nu bunyai ini, bunyai Ibrahim. Ya bunyai tulus. Saya saiki bojone Karmen karo dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak, ngelahirno Nabi Yakub. Lah, pas Nabi Yakub iku ngelahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turunnya dadi kelompok napa Yahudi. Termasuk ngelahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf gak hidup di Palestina, dia melanglang buana, takdire didol mbek dulur-dulure dadi ning Mesir, dadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf do ning Mesir. Lah, mulai dhisik Nabi Yusuf ku di masalah mbek wong wedok, kok tau sak omah mbek Zulaikha sing ayu, sempat kesengsem. Lane Mesir ku negara Islam, lah taring perute agak mbabai dhisik. Wong sing nabi lah iku rada. Iku yo ana sejarahe, dadi kabeh lah ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, yo ana ولقد همت به وهم napa? بها. Ya cuma nabi ora sida selingkuh, tapi yo tahu وهم napa? بها. Nabi Yusuf dia turunan dateng putih Mesir karena dia ada hidup. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro poligami, ning tingkar ke poligami itu ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane kok melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, songko wong terhormat. Duwe saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah Hajar. Kebojo nak ora pati nasab, luwih punduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedik. Ngomong wani. Mulane wong lanang nak wis sugih seneng pembantu mergo nurut. Nak isih kere seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dosen, nak melarat seneng. Tapi nek jadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Niku mun sunatullah. Niku ora usah protes. Eh, seneng yen mbah-mbah wis ngono iku. Termasuk sing soleh lah ngono, paham nggih? Sing soleh lah napa? Nabi Ibrahim wong soleh lho napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetep teng Palestina supaya ra bentrok terus, Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan pakai wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning pundi? Mekah. Itu nunjuknya bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah, konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika agak jadi sejarah. Pindah ke pundi? Teng pundi? Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning tinggal nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok perilakune masuk akal ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi sing ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmune ning Jawa Timur, kiai iki wali. Wong sekawan marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nah, sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang yang umat itu kok, "Yai, sing melarat malah dijaluki dhuwit, sugih boten." Kowe wis melarat, terang ora iso nyumbang masjid, nyumbang langgar. Jadi kita jaluk dhuwit ben tau ngamal. Nah, iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Iya, iku mbok warak. Paham ya? Wali-wali ku wis seneng dijaluk muridé sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nek dadi wali, wong donya wis kere. Dadi nak melarat jaman medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan untuk donyane. Wis melarat ra entuk napa? Lho tenan, sampean tak critani Nabi Muhammad nggih duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu, mantu tenan, mboten mantu. Lha iku tahu Nabi ketamunan mboten saged hormat. Lha iku Nabi ana sahabat sing untang-untung di masjid. Mulai dhisik anggere sing tekan masjid ya wong kere. Sahabat sugih wis mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong sugih. Sing jadi masjid wong kere-kere. Lah, Nabi lah ditamu dalu-dalu, berarti sing jadi masjid. Karek kelompok nopo? Kere. Mulai mulai semua sejarah berulang. Orang orang juga kuat itikaf. Oh, iki ilmu kuno lah. Nah, akhirnya Nabi ke pengumuman. Sopo ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere kayak kula, ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Dek ke dia apa? Ya ora cukup karo kere dia apa? Oh, ora, waduh, payah, tamu wis nyanggupi tamune Nabi, wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu ya kere engkek. Artinya Nabi itu sendiri, andai kan Nabi itu rasional, nggak kan apa? Eh, jeng para anak Utsman jalan duit gue hormat. Oh, ya sing kere iki sing di. Ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu sendiri, boten kayak gitu. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae, tidurno wae. Seorang anak itu diturunno udah cilik, saya kena tiga kali diturunno kena. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang kalau lampunya dipateni. Bareng tahun itu hormat, lampu dipateni, ya gelontangan bareng, tawangannya ya ono sing ngancani. Bareng gelontangan bareng, sana ngancani, tamune suara. Karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta di ra ono marung. Paham ya? Nah, saya kira bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu dia jenis tamu mesti apa? Kelaparan. Badhe dijamu makan pas esuk jamaah subuh. Kanjeng Nabi pancen nabi. Jadi ini Kanjeng Nabi, Pangeran lho, ambek kowe iku guyu saking senenge ambek kowe. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pintere ngono. Dadi go makani tamu siji rapote iku nurokno anake. Nomor loro mateni lampu ben ra konangan nak mangan mau sak porsi. Dene tetep ibu ngancani ya mau nganggo piring mbek sendok gluntangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaitu wong melarat dilatih ngamal. Ini perlu dicatat santri-santri yang melarat-melarat. Lah iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jadab terus gak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal malah tidak punya apa-apa dia. Dunia ra entuk, akhiratnya ra entuk. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo wong kurang ajar. Wong bojone hamil tua ditinggal. Balik aja gething jamaah tabligh nemen-nemen bojo hamil tua ditinggal. Iku ya ana sanade Nabi Ibrahim meninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane aku ngomong, nak angger kiai nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ning daerah sing tan. Eh, tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nak ning gone padang napa? Pasir. Nah, akhirnya kayak Pak ditinggal mau ngoten رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة napa من الناس. Wes walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Mudi? Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Ini yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul bolak-balik ora ana banyu. Lah melayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i بين الصفا napa والمروة. Pas melayu ngalor ngidul sampai tujuh kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa? Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah sampai saiki dikenal Hijir Ismail. Bareng wis rada gede Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh. Jadi pas hamil tua ditinggal gede teko damai. Lah di lha kayak gede teman-teman orang hamil tua bojone di. Tinggal ben yo ono. Asal niru Ibrahim lho, ora mergo wedi biayai. Akhirnya ketika Ismail rodok gede niku tidak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih, bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam, mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah, boten, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa وإسماعيل, diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatan Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran وإذ يرفع. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada. Ya. Ketika Ibrahim namun napa? يرفع, hanya ngangkat ulang, dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah, tataan iki sing dikenal jadi makom napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah mau odo ora iso, ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah, itu terus dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Nah, terus dibangun kan itu mau bang desain Ka'bah setinggi itu nak nganggo tataan kan mboten sah. Mboten sah. Jadi sing dikenang وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lahirno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti sangka dinasti Yahudi. Sajane termasuk Nabi Muhammad. Ya, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek kau bangsa Arab artinya turunan Ibrahim ya terima sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok setuju. Lah, ketika setuju iku wong urung ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad ku utang jasa mbek wong Yahudi, mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Rohibu Bukhairah. "Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponaan kamu dibunuh." "Ora, iki anakku." Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sopo? "Iki anakku. Ini anak saya." Ora ngadil iku anak. Tapi ora nara anakku. Aku iku untuk informasi akurat kok kitab-kitab langit. Nak calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi ra mungkin iki anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Dia ngomong apa? "Yo, iki ponakanku ya, bapaknya mati zaman yang kandungan." Terus didelok وبين كتفيه خاتم النبوة. Ning gone sini, bagian sini, كتفيه cara bahasa Arab napa? Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya, "Ya sudah, kamu pulang saja, Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi." Dibawa pulang. Itu Nabi tesih umur 12. Ketika Nabi umur 22 tahun, 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah, ganteng-gantengnya, ini dagangan duwe mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Dan sama ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Ini mulai dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan أول من آمن Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo أول من آمن ya Ibu Bukhairah. Mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu ini jenenge Maisaro. Maisaro jeneng lanang gitu. Orang Arab Maisaro jeneng apa? Lanang. Ketika mlaku-mlaku ternyata roh alamat nubuah. Gini ku تظله الغمامة تطيعه السحائب. فجري الجبين ليلي الذوارب. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi, Mekah. Piye ini perjalanan Muhammad? Wajah niku aneh. Ngomong kepanasan, ini dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak Nunggu tenggene wit, arah-arah napa jenenge, iup-iupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Khadijah, ora salah meneh calon nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utamane من ولد إسماعيل. Lah ولد إسماعيل Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama nabi rada ganteng. Dadi umpama elek, keriting, pesek, ya wong ora ngandel.